وأهل بيته الكرام وإلى حضرة جميع الأنبياء والمرسلين والأولياء والشهداء والصالحين والقراء والحافظين والمفسرين والمحدثين وإمام المجتهدين وإلى حضرة الشيخ عبد القادر الجيلاني والشيخ أبي الحسن الشاذلي والشيخ أبي حامد محمد الغزالي والشيخ بهاء الدين النقشبندي والشيخ أحمد الرفاعي والشيخ أحمد البدوي والشيخ إبراهيم الدسوقي وإلى حضرة الشيخ معروف القرقي والشيخ عقيل المنجي والشيخ حياة بن قيس الحراني وإلى حضرة الشيخ عبد الوهاب الشعراني والشيخ أبي بكر بن سالم وأولاده ونخص خصوصا حضرة الشيخ عبد الله بن علوي الحداد رضي الله عنهم وأصولهم وفروعهم ومشايخهم ونفعنا بهم وبعلومهم وبركاتهم لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين عليهم ولا الضالين. يا فتاح يا عليم يا فتاح يا عليم يا فتاح يا عليم فقهنا وذرياتنا وطلابنا في الدين فقهنا وإياهم في الدين وعلمنا وإياهم التأويل وجعلنا وإياهم إماما من إمام علمائك العاملين وإماما من إمام أوليائك العارفين وجعلنا وإياهم من أوليائك المكرمين المعظمين ببركاتهم وكراماتهم لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Terus ya Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'lam lan ngertiyo siro, ketahuilah annal karomata setuhune keramat al jami'ata kan ngumpulake li jami'i anwa'il karomati maring sekabehane piro-piro wernane keramat al haqiqiyati kang asli utawa kang sejatine al haqiqiyati kang sejatine wasuriyati lan piro-piro ketoke hiya karomah iku al istiqomatu iku istiqomah al mu'abbaru kang den tembungake anha kelawan anha saking istiqomah ditembungake bimtisalil awamiri kelawan nderekake piro-piro perintah wajtina bil manahi lan ngadoi piro-piro cegah zohiron ing dalem zohire wabatinan lan batine. Tak baleni niki nek masalah makna wae gampang, nek masalah nerangno wae gampang, sing angel iku lek mbokno rasa. Makane tak baleni wae. Wa'lam lan ngertiyo sira. Ngertiyo nek annal karomata setuhune keramat
al jami'ata kang ngumpulake li jami'i anwa'il karamati maring sekabehane pira-pira keramat al haqiqiyati kang sejatine wasuriyati lan ketoke. Ketahuilah bahwa keramat sing sejati sing ngumpulno saanane keramat sing ketok maupun sing ora ketok, keramat sing tenan iku istiqomah. Keramat sing tenan iku istiqomah. Dadi nek sekedar iso mabur ngono wae mrit mabur. Nek sekedar iso mlaku nombur banyu percil lah iso. Ning nek istiqomah iku nek gak wong apik tenan gak bakalan iso, karena iku keramat sing sejati niku istiqomah, ora kok iso nyulap lungko dadi emas. Air raksa iso. Nek sekedar mabur nang awang-awang mbret ya iso. Nek mlaku ning mbur banyu percil ya iso. Keramat sing sejati sing ngumpulake sekabehane keramat sing ketok maupun sing ora ketok iku nek iso istiqomah. Al mu'abbaru kang den tembungake anha kelawan anha saking istiqomah. Istiqomah iku cara gampangane sing dimaksud bimtisalil awamiri kelawan nderekake pira-pira perintah wajibtina bil manahi lan ngaduhi pira-pira cegah zahiron ing dalem zahire wa batinan lan batine. Dadi ngene, niki nek sekedar diterangno ngono iso nerangno gampang. Sing ora iso iku lek mlebokno rasa, wong iki ngaji wali ya ngajine rada temenanan. Dadi ngene, njogo ati sampai orang duwe rasa rumangsa mulya tinimbang wong liya iku asline malah keramat sing paling utama. Iku istiqomah jenenge, keramat sing paling utama. Tak baleni jajal. Njogo ati sampai orang duwe rumangsa luwih apik, luwih mulya tinimbang wong liya iku keramat sing paling utama. Iku keramat sing paling utama. Lah keri-keri sampean malah kepengin ora padha karo iko, ora padha karo iko. Berarti sampean kuwi waliane keramat. Jadi tak baleni jale. Njogo ati sampai orang duwe rasa rumangsa linuwih tinimbang wong liya iku keramat sing paling puncak, paling sempurna. Keri-keri kanggone wong kaya sampean malah ora kepengin padha karo wong liya, kepengin beda, kepengin ketok hebat, kepengin ketok ngene. Njaga rasa ben tetep padha karo wong liya. Njaga rasa ben tetep padha karo wong liya. Iku keramat sing paling puncak, keramat sing paling utama. Lek keri-keri malah sampean moh padha. Wong lumrahe nek diiris yo geden. Lek sampean kepengin ketok keramat nek diiris kaya ngiris seng. Berarti wong ngasor ta? Ya malah wong ngasor, malah wong ino. Lah sing kok kepengin iku ngono iku lek ngono iku malah banget keramat. Dak wali anak. Sing kok kepengin ngono iku lek ngono iku malah waliane keramat. Jadi tak boleh malih jajal njogo ati sampai orang duwe rasa rumangsa linuwih tinimbang wong liya iku salah satu keramat sing paling puncak, paling utama. Lek keri-keri malah sampean duwe rasa aku nek iso ngono ya ora kaya iko, ora kaya iko, ora kaya iko. Lah malah waliane keramat iku asor nang ngersane Gusti Allah. Njogo rasa ben tetep padha karo wong liya iku salah satu keramat sing paling puncak, keramat sing paling utama. Lek justru ngono iku kepengin ora padha karo wong liya malah sing mbok karepno. Berarti sampean ku walian.
walian. Jane keramat iku munggah lha kowe malah milih mengisor. Metani ati ben tetep krana akhirat iku keramat. Metani ati ben tetep krana akhirat iku keramat. Lek keri-keri sing mbok luru krana donya, wah jane nek ngene ya dogdeng, kabeh wong ya do gumun karo aku. Donya ta. Lah metani ati ben tetep krana akhirat iku keramat. Metani ati ben tetep krana akhirat iku keramat. Lek keri-keri kowe luru keramat tapi nggo luru perhatian donya. Ben ketok hebat dingeti wong liya. Ben ora padha karo tangga. Ben ketoke piye ngono cara wong liya. Lah ngono ku jenenge donya, padha karo keramat iku munggah, lek sing kowe malah mengisor. Dadi ketok nek asor, ketok nek ino. Dadi metani ati, njogo ati ben tetep krana akhirat iku jenenge keramat. Lek malah sampean krana donya ben ketok hebat disawang wong liya. Kecondongan atine ojo nganti mentingno dunyane ngalahno akhirate. Kecondongan atine ojo nganti mentingno dunyane ngalahno akhirate iku keramat sing sejatine. Keri-keri malah kawit awal kula kowe sing mbok luru mek donya bloko. Akhirat lho, kowe iku ngibadah nek ketok dingeti wong ganjaran ilang. Lek keri-keri malah kowe mbok pamerno iso nyulap godhong dadi dhuwit. Berarti donya ta? Menungso ta? Lah ngono ku jenenge keramat iku munggah lek kowe malah mengisor. Dadi njogo atine aja nganti mentingno dunyane ngalahno akhirate iku keramat sing sejatine. Lah keri-keri wong kowe kepengin luru keramat apa mbok luru donya kok pameran karo wong liya. Iso nyebul wong terus mari, iso nyebul wong terus mati, iso ngucap apa terus nyoto. Ngono ku sing mbok luru mek pameran bloko. Kaya tukang obat, tukang dukun, tukang apa jenenge tukang obat nang pasar malam. Dadi sing mbok luru mek ngono-ngono iku bloko. Lah ngono ku jane keramat iku munggah lek kowe malah mengisor. Dadi njogo atine ben tetep mentingno akhirate. Ora ben tetep mentingno akhirate, ngalahno dunyane iku jenenge keramat sing sejatine. Lah keri-keri kowe malah kawit awal mula sing mbok pikir pameran ben ketok hebat dingeti wong liya. Dadi kawit awal mula ngibadahi nomor swidak, sing penting donya ketok uang. Sing penting ketok hebat dingeti wong liya. Tansah setiti ngati-ati supaya lillah. Tansah setiti ngati-ati supaya lillah iku keramat. Keri-keri kowe iku loro keramat nganggo cara nek iso ngene ya kabeh wong gumun. Dadi sing mbok loro ku gumune menungso. Ora lillah. Lillahe blas ora ono. Mung sekedar kepengin ndadekno gumune wong liya. Berarti ngibadah sing mbok tindak iku blas ora ono sing krana Gusti Allah, wong yo sekedar kepengin ndadekno gumune wong liya. Sing mbok loro ku donya. Mung perhatiane wong liya, mung apresiasine wong liya, mung gunggungane wong liya, pengaleme wong liya. Dadi ngono ku mbok kon keramat ora iso. Makane kawit ndek mula dikandakno wong iso keramat iku nek wis ora kepengin keramat. Nek ijeh kepengin keramat, sak matine ora bakalan iso keramat. Dadi sing iso duwe keramat niku namung wong-wong sing wis ora kepengin keramat. Lah saiki atim takoni ya. Atim takoni kepengin keramat ta ora? Atim sing mbok takoni ora usah mbok jawab nggo lisan. Atim takoni, pengen keramat ta ora? Anggere jawab ono rasa kepengin keramat, sak matine ora iso dadi keramat. Mergo apa? Rasa kepengin iku dadi hijab, dadi penghalang. Dadi ora usah mbok bahas tuwu-tuwu. Ya ora usah kakean hapus-hapus nganggo cangkem. Wong awakmu ora iso mbok hapusi dhewe. Dadi sing iso keramat
niku namung wong-wong sing nang jero atine wis gak duwe rasa kepengin keramat. Selagi nang jero atine jen duwe rasa kepengin keramat, monggo dekne malah ora iso keramat. Dadi eling-eling njogo ati supaya ora rumangsa linuwih tinimbang wong liya iku keramat sing sempurna. Aja nganti rasa kepengin linuwih tinimbang wong liya iku kok sampe muncul nang jero atimu senajan sithika. Iku keramat sing sempurna. Njogo ati ben iso tetep padha karo wong liya. Wis cek hebat kaya apa mbok tutupi ben tetep padha karo wong liya. Senajan kowe iku iso butahe linggih ngono tok, godhong terus dadi dhuwit, kertas dadi dhuwit iso, kowe ngono lah iso. Nek kowe tetep amul-amul kerja ya ngedhos ya macol, ya ndaut kaya wong liya, ya ngono keramat. Ngono keramat. Nek mbok ketok-ketokno, apa meneh kok mbok dodono, lha iku malah ora keramat. Makane tak kandhakno bola-bali. Angger ana wong ijeh seneng mamerno kelebihane dhewe, keramate dhewe, monggo percaya iku bangsa buakan. Senajan cara kowe mbok paline buakan, percaya buakan. Dia bukan siapa-siapa. Ya durung iso apa-apa. Nang cara ngarepe Gusti Allah ya dekne ya wong asor, wong ina. Mek bola setan, bola demit bloko. Kelakuane mesti ala. Mergo napa? Ciri keramat iku rasa keramat, rasa kepengin keramat wis ora ana. Apa meneh kok rumangsa keramat? Wong rasa kepengin keramat wis ora ana. Apa meneh kok rumangsa keramat? Lah wong nek wis cerita-cerita ya rumangsa dene iso. Makane tak kandhani malih jaga rasa ben tetep padha karo wong liya. Iku keramat sing sempurna. Kowe ape nyulap godhong dadi dhuwit iso lah. Aja nganti mbok ketokno, aja nganti mbok kandhakno, aja nganti dingerteni sapa-sapa ben awakmu tetep padha karo wong liya. Lah ngono ku malah jenenge keramat sing sempurna. Ngono jenenge keramat sing nyata. Lah saiki durung iso muni, iso kedarung kertas mbok sablonno. Lah ngono yo malah selawase ora bakalan iso. Dadi tak baleni sing iso keramat namung wong-wong sing nang jero atine wis gak duwe rasa kepengin keramat. Selagi nang jero atine jen duwe rasa kepengin keramat, monggo dekne sak matine gak bakalan iso keramat. Wis nek wis ngono berarti mudeng alon-alon. Fa'alaika mongko netepono sira. Fa'alaika mongko netepono sira. Netepono bitas khihiha kelawan jejekake istiqomah, kelawan jejekake istiqomah, wa ihkamiha lan ngukuhake istiqomah, tahdumuka mongko bakal ngladeni ing sira, mongko bakal ngladeni ing sira. Al aqwanu apa saisining donya, al aqwanu apa alam wujud nyata. Aqwan iku alam wujud iku aqwan. Al aqwanu apa saisining donya, apa alam wujud nyata. Al ulwiyatu kang bangsa langit, wasufliyatu lan bangsa bumi. Istiqomahmu jejekno, piye lan jejekno mau? Rasamu tetep tata. Aja nganti duwe rasa rumangsa linuwih tinimbang wong liya. Nek ana muncul rasa rumangsa linuwih tinimbang wong liya senajan sithik lek ndang gage singkirna, rasamu tata. Rasamu jaga ben awakmu jeh tetep padha karo wong liya. Ya Allah, nek aku kula ngoten napa wong kula ibadah isane mek semene-semene bloko, senajan wis pengpengen lan tahajud. Senajan wis pengpengen lan ngaji, senajan wis pengpengen lan wiridan, ning kowe rumangsa ijeh padha karo wong liya. Ngono ku rasa iku jaga terus. Atim petani supaya bener-bener pentingno akhirat. Aja nganti ana kepentingan donya sing alno akhirate senajan sithik wae.
Jaga istiqomah kaya ngono sing penting akhirat. Sing penting akhirat. Ra manturu ra apa-apa. Wong ape wiridan mikir akhirat. Lah kari-kari sampean enggak. Gene ndak ra ngaji aku tuh nek melek wengi sirahku ngeluh. Ya kono bongko saiki ae. Gak usah ngenteni mburi. Apa rumah sampe turu terus ora mati? Apa nek turu terus ora mati? Apa nek kowe turu 7 tahun ora tangi terus sampeyan ora mati? Terus nek mati sing ape mbok gowo apa kok terima turu mbok bilani ninggalno ngaji. Nah, aku nek melek wengi gak apa aku ngaji sampe bengi. Aku nek melek wengi sirahku ngeluh. Sing apik sing model kaya ngono ku kon turu nang prapatan tekakno slender blindes. Lho iku nyoto. Sing apik ngono kuwi. Cara mbok pikir terus ape dadi apa ya wong urip model ngono ape dadi apa ya? Sing diuru apa ya? Lah nggih, cara mbok pikir iku kaya ora patek masuk akal. Jaga ati sing setiti sampai betul-betul sing mbok pentingno iku akhirate. Urusan dunyane mung sak kobre nek ana turane wektune wae. Aja nganti ana mleset suwidik wae. Kok sampai urusan dunya ngalahno akhirate. Mongko nek mbok jaga tenan tak dumukal akwan al-ulwiyah was sufliyah. Kowe iku bakal diladeni kabeh sing nang langit, kowe bakal diladeni kabeh sing nang bumi. Terus khidmatan kelawan lumadi, khidmatan kelawan lumadi, la tahjubuka kang ora ngaling-ngalingi apa khidmah ing sira, kang ora ngaling-ngalingi apa khidmah ing sira an rabbika saking pangeran ira, wala tasuhuluka lan ora nyibuake apa khidmah ing sira an muradihi saking kersane rabbika, an muradihi saking kersane rabbika minka tinimbang minka saking sira, minka saking sira. Dadi tak baleni atiem jejegno istiqomahmu tata, istiqomah sing kudu mbok tata ku atiem paesi aja nganti benggang sedeti nek kowe iku padha karo wong liya. Iku kowe iku gak mulya ya asor ya ino biasa. Padha karo iko, padha karo iko, padha karo iko, padha karo iko, senajan nyatane secara zahir padha dihormati, kowe do dimulyakno. Atimu jaga sing ati-ati. Urusan akhirat pentingno. Aja nganti ana urusan akhirat kok sampai kalah terima urusan dunya. Akhiratmu junjung sak dhuwur-dhuwure. Perjuangi nek ono sak ambekanmu sak nyawamu serahno nggudak akhirate. Urusan dunyane sok kobre wae sak perune wae. Monggo sing kaya ngono ku kowe keramat sing sejatine. Lah nek kowe keramat sing sejatine kowe bakal diadeni karo dunya sak isine. Sing nang langit bakal bekti karo kowe, lumadi karo kowe. Sing nang bumi sak isine bumi ya bekti karo kowe. Lah nek sak isine langit, sak isine bumi wis bukti karo dekne. Monggo sing kaya ngono ku ya wis ora butuh apa wae, ya ora butuh sapa wae kejaba mung nang gone pangerane. Butuh kerja tapi piye? Lho butuh kerja yo piye? Wong dekne godhong kowe rene ya aku butuh dhuwit kowe malih 100.000. Nek perlu ya kanca-kancaku jak rene kabeh sak pang iku. Ngono wis iso bukan kerja, dak ya ora butuh. Dene diladeni sak isine donya. Ya padha butuh apa? Lho dekne perintah angin nang iso. Aku butuh sego rawon iki mbok kene nek kudu mangan rawon nek ora tak butakno mang. Dadi ngono iku wis perintah sak isine donya wis iso. Lek kesibukane dekne urusan donya iku wis gak ngaling-ngalingi dekne karo pangerane. Mergo dekne iso ngono iku dekne sadar betul nek sak isine donya iku tunduk nang gone sing kuwasa. Lah ketika dekne temenanan le nyedhak nang gone sing kuwasa, moko sing kuwasa bakal perintah sak isine donya kon ngabdi, kon lumadi nang gone awak ira. Ngono kuwi carane.
Dadi ndekne wis ora benggang karo pengirane. Iku lagi keramat. Lah sampeyan iso bayangno wali-wali sing coba ziarahi sing coba anggap keramat, cek wali urip, cek wali mati. Berkunjung itu bahasa Arabe ziarah apa lagi? Berkunjung itu bahasa Arabe ziarah. Nek cara istilah sampeyan lek ngarani jare sowan. Cek urip, cek wis mati. Lah nek cara kowe sing barani ziarah ku lah nek wis mati. Penon dia di, penone kang iku lho ziarah. Mbok aku wis kukut tapi lho ziarah iku ora kudu wis mati, berkunjung iku ziarah. Lah ziarah wali ku ya ora kudu wis mati. Ziarah wali cek urip iku ya ziarah, wis mati ku ya ziarah. Cuman ngene. Wali nek wis kadung mati, iku perhatiane nonggone sak padha-padha iku luwih gedhe, luwih temenanan tinimbang wali-wali sing ijih urip, ijih yuswa. Tak baleni. Wali ku perhatiane nonggone masyarakate sing wis sedo, iku luwih gedhe, luwih temenanan tinimbang wali-wali sing ijih urip, sing ijih yuswa. Dadi misalkan ngene, sampeyan ziarah Sunan Kudus zaman ijih urip, misalkan sampeyan umure dawa, karo ziarah Sunan Kudus wis sedo, ngono ku perhatiane Sunan Kudus nang awakmu lek kepengin nulungi, lek kepengin merhatekno, lek kepengin ngewangi, iku gedhe selama Sunan Kudus wis mati. Ngono ku cara agama. Dadi eling ini. Wong sing iso keramat bakale iku namung wong-wong sing wis berusaha gunakno donya saisine nggo ngeparep nanggone pangirane. Niki ngajine pancen kudu alon-alon mlebokno rasa niki. Nek sekedar diterangno sampean paham iso. Nek paham iku durung mesti mlebu rasa. Lah iki ben mlebu rasa wong ngajine ku urusan rasa iki. Dadi ngene lho. Wong sing iso keramat bakale iku namung wong-wong sing berusaha gunakno donya saisine dienggo ngeparep nanggone pangerane. Dadi dekne ngomongnya dienggo ngeparep nanggone Allah. Ya Allah, kula ngomong niki krana panjenengan, golek ridane panjenengan, golek perhatiane panjenengan. Ketika dekne duwike dienggo ngeparep nanggone Allah. Ya Allah, jenengan kok paring duit dateng kula niki jenengan dawuhi napa duit niki teng kula jenengan dawuhno ken niki napa. Dadi duwike dienggo tumuju Allah. Dekne duwe awake dienggo tumuju Allah. Duwe mobile dienggo tumuju Allah. Duwe omahe dienggo tumuju Allah. Duwe bensine dienggo tumuju Allah. Duwe sapi, duwe wedhus, duwe sawah, kabeh dienggo tumuju Allah. Ya Allah, ngrumati wedhus sing pas nek cara jenengan niku carane piye? Apa ditukokno slambu apa ben tulung dipangan nyamuk lah ya. Jadi sampean wis iso mikir. Akhirnya nek sampean ngrumati wedhus iku perkara krana Allah, wedhuse lah iku ya perhatian karo sampean sebab engko ketika wong wis iso nggunakno saisine donya nggo tumuju Allah, monggo dekne bakal diladeni saisine donya atas perintahe Allah. Dekne bakal diladeni saisine donya atas perintahe Allah. Jadi tak baleni saja. Wong sing iso keramat bakale iku namung wong-wong sing iso nggunakno donya saisine dienggo ngeparep nanggone pangirane. Lah wong sing wis bener-bener iso nggunakno donya saisine nggo ngeparep nanggone pangirane iku ndekne bakal diladeni karo sekabehane. Bakal diladeni karo sekabehane. Ilingo ngene lho. Donya saisine iku nggone Gusti Allah dhewe. Donya saisine iku nggone Gusti Allah
dhewe nyedhako ngeparko nonggone sing duwe engko kabeh mau lak diperintahi kon manut kowe. Dunya saisine ku nggone Gusti Allah dhewe. Sawah sak dunya ku nggone Gusti Allah. Wereng sak dunya ku nggone Allah. Tikus sak dunya, yuyu sak dunya, semut sak dunya, tengu sak dunya ku nggone Allah. Segoro sak dunya yo nggone Allah, pabrik mobil sak dunya nggone Allah. Bahkan presiden karo ambekane presiden sak dunya lah nggone Allah. Perkara dunya saisine ku nggone Allah dhewe. Monggo nyedhako ngeparko nonggone sing duwe kok kuwabeh iku mulak diperintah kon manut kowe. Perkara sampean wis sadar niki engko terus sampean roh keramat iki opo. Artine wong kok iso perintah isine donya. Wong kok iso perintah sak isine donya iku mergo pancen ndekne keparek karo sing duweni lan ngatur samudaya. Sehingga kok ujuk-ujuk ndekne kepengin mindah srengenge sing asale nang kulon balik nang etan neh. Ngono ku lah yo iso, apa meneh kok sekedar ngendhekno motor mabur ora sida mabur utawa jeblok sak durunge. Lah kanggone sing ora percaya keramat menunggu dianggap khurafat iku jenenge kokokan Jawa Tengah. Mudeng sampean. Iku jenenge kokokan Jawa Tengah. Wong sing wis kadung ngeparek nonggone sing duwe samudayane, iku samudayane iku iso diperintah kon manut karo dene. Paribasane srengenge mang wis jam 2 jane. Ning dene penggane durung rampung kon balekno jam 8 wae iso. Kon balekno jam 8 penggane kula kurang rampung Gusti, balekno jam 8 meneh. Lah wong-wong piye? Wong-wong lalekno rumangsane lagi jam 8 tenan. Lho ngono kuwi iso sak donya lali, trimo ngadani dekne perkara srengenge diundurno. Lho mundur srengenge iso sebenarnya kok mundur motor mabur. Mudeng sampe. Lah iku kanggone wong sing gak ora keramat. Iku ya gak percaya, ngono ku dianggap ora. Wong keramat itu pancen ora sebae, dadi tak baleni malih. Donya sak isine iku nggone Gusti Allah dhewe. Nyedhako karo sing duwe, ngeparko karo sing duwe, monggo sekabehane iku engko bakal diperintah kon manut karo kowe. Lah ketika wis manut kowe iku cara sampean ngarani yaiku keramat jenenge. Mudeng sampean. Dadi sing koyo ngeten iki engko terus rasa iku mlebu sampean. Senajan sampean ora keramat, ning sampean iso mbayangno. Keramat iku koyo apa? Sampean kuat mbayang. Makane ngene. Dunya iku bakal lumadi mengabdi nggone kawula. Dunya iku bakal lumadi mengabdi nggone kawula. Sing kawula iku mau gelem mengabdi ngumawula nggone sing duweni samudaya. Tak balen malih. Dunya iku bakal mengabdi ngumawula nggone kawula. Sing kawula iku mau gelem mengabdi ngumawula nggone sing duweni samudaya. Isane dene ngumawula ngabdi nggone sing maha samudaya iku nek ndekne iso gunakno kabeh perkara dienggo tumuju nggone sing kuwasa. Dadi tak baleni malih nggih. Wong sing iso keramat bakale iku namung wong-wong sing iso gunakno donya sak isine dienggo ngeparek nggone pangerane. Ndekne dititipi iso nyuwara suarane dienggo nyedak nggone pangerane. Ndekne dititipi jek iso kedhep. Monggo kedhepe iku dienggo nyedak nggone pangerane. Dekne ditutupi jek iso mlaku, mlakune dienggo nyedak nggone pangerane. Dititipi sawah, dititipi cemek, dititipi sapi, dititipi mobil, dititipi toko, ditutupi pabrik. Mongko kabeh sing ana iku dienggo nyedak ngeparek nggone sing kuwasa. Lah wong iku nek wis bener-bener iso nggunakno donya sak isine nggo ngeparek nggone pangerane, ndekne bakal diladeni karo sekabehane.
Ketika ngene wis diladeni sekabehane mau lho. Iku cara sampean keramat jenenge. Makane kalimat kula sing paling gampang ngene. Dunya saisine iku nggone Gusti Allah dhewe. Nyedhako ngeparko nggone sing maha sing duweni samudayane engko lak kabeh mau diperintah kon manut karo kowe. Dadi marko nyedhako nggone sing duweni samudayane engko kabeh mau lak diperintah kon manut maring kowe. Eling-eling dunya niku bakal lumadi mengabdi nggone kawula sing kawula iku mau gelem mengabdi ngomahula nggone sing kuwasa. Faslun ai hadza faslun. Utawi iki iku fasal suwiji. Wal takun lan becik dadiya sira. Lan becik dadiya sira, lan becik ana sira. Ngono nek cara sampean sing pas. Lan becik dadiya sira, lan becik ana sira. Ayyuhal muridu, he wong kang ngarepake dadi wali. He wong kang ngarepake kepareng Allah. He wong sing kepengin dadi wali. He wong sing kepengin kepareng Allah. Awakmu dadi wong sing hasanal dzanni. Iku bagus penyonone. Iku bagus penyonone. Selalu berhusnudzon. Berhusnudzon birobika kelawan pangeran ira. Birobika kelawan pangeran ira. Tak belen malih nggih. Dadi wong sing selalu husnudzon nanggone pangeran ira. Husnudzon piye? Husnudzon piye ben sampean dadi kepareng Allah niku? Annahu setuhune rabbuka. Annahu setuhune rabbuka. Iku yu'inuka. Iku mesti nulungi sapa rabbuka ing sira. Iku mesti nulungi sapa rabbuka ing pangeran ira. Wa yakfika lan mesti nyukupi sapa rabbuka ing pangeran ira. Lan mesti nyukupi sapa rabbuka ing pangeran ira. Wa yahfazuka lan mesti njaga sapa rabbuka ing pangeran ira. Lan mesti njaga sapa rabbuka ing pangeran ira. Terus sing mburine kita menapa? Wa yatika lan mesti ngreksa sapa rabbuka ing pangeran ira. Lan mesti ngreksa sapa rabbuka ing pangeran ira. Teruse wala yakiluka lan aja masrahno sira. Lan aja masrahno sira ing awake. Lan aja masrahno sira ila nafsika maring awak ira. Wala ila ahadin lan ngene wae, wala yakiluka lan ora masrahake sapa rabbuka ing sira. Lan ora masrahake sapa rabbuka ing sira. Ora masrahake ila nafsika maring awak ira. Wala ila ahadin lan ora maring wong suwiji minal khalqi saking makhluk. Niki sampean ku lalinan maring. Sampean ku nek wis wayah ngaji lek tekan bab ngene iki ku kudu eling kalimat kula sing ndek ben-ben. Tak baleni ben sampean mudeng ngene. Dadi wong sing selalu iso husnudzon nanggone sing kuwasa. Nek sing kuwasa iku tansah selalu bakal mitulungi nang sira. Sing kuwasa iku tansah selalu bakal nyukupi kabeh kebutuhan ira. Sing kuwasa iku tansah selalu bakal njaga awak ira. Sing kuwasa iku tansah selalu bakal ngreksa awak ira. Nek sampean mudeng kalimat kula niku sampean eling sing ndek ngene. Wong sing
ora iso mlarat niku namung wong-wong sing wis ora wedi mlarat. Kalimat kula nu serius, mboten urusan guyon, itu tuh serius. Nek kowe wis yakin sak yakin-yakine nek uripmu kudu ditanggung sing maha samudayane, monggo kowe wis gak iso kurang selawase. Kowe gak butuh ditulungi karo sapa wae. Lha iku jenenge wis gak iso mlarat. Tak balen malih. Nek kowe wis yakin sak yakin-yakine nek uripmu kudu ditanggung karo sing maha samudayane, monggo kowe wis gak iso kurang selawase. Kowe ora butuh diutangi, ora butuh ditulungi karo sapa wae. Ngono ku jenenge gak iso mlarat jenenge. Makanya kalimat kula, wong sing wis ora wedi mlarat iku gak iso mlarat. Mergo napa dene ora wedi mlarat? Sebab dene rumangsa nek kabeh kebutuhane iku ditanggung karo sing maha samudaya. Iku wis gak wedi mlarat. Saking ora wedi mlarat, ngono ku mbok kon kurang wis ora iso. Dekne wis ora butuh ditulungi sapa-sapa, ya gak butuh diutangi sapa-sapa. Mergo pancen piye? Sing iso mlarat namung wong-wong sing ijeh wedi. Lah kalimat kula nu mboten kalimat sepele, itu kalimat serius. Itu kalimat serius. Ning yo ngono mang bolak-balik wong model sampeyan nu kon menerapkan keyakinan sampai tahapan yakin iku ora patek iso. Sampeyan sampai tahapan yakin niku gak patek iso. Padahal sampeyan ngene, cara ajaran wong ngaji niki ajaran dalu niki ngene. Kowe iku husnudzona karo sing kuwasa. Nek sing kuwasa iku tansah bakal nulungi maring sira, tansah bakal nyukupi maring kebutuhan ira, tansah bakal nglindungi lan jaga maring awak ira. Lho nek wis ngono kabeh rumangsa ditanggung, dicukupi, dijaga karo sing kuwasa, monggo awakmu gak bakalan susah, gak bakalan wedi ngadepi waktu-waktu sing arep teko. Makanya bolak-balik wong sing rumangsa cedhak karo pangerane iku gak tau wedi, gak tau bingung mikir masa depane. Sing bingung mikir masa depane namung wong-wong sing gak duwe keyakinan nang jero atine nek iku kabeh wis ditanggung pangerane. Wong sing wis yakin sak yakin-yakine nek uripe ditanggung pangerane gak tau bingung mikir masa depane. Ya ora tau bingung mikir kecukupane. Kecukupane tetep diesemi ngono ae cukup karepe dhewe. Mergo napa? Sampeyan percaya wong itu tergantung sepiro keyakinane nang gone sing kuwasa. Makane bolak-balik kula nek ngomong ngene. Kula nek ngomong ngene, keyakinan atimu iku bakal nemtokake sepiro angel lan gampange uripmu. Keyakinan atimu iku bakal nemtokake sepiro angel lan gampange uripmu. Terus sampean muni ngene, aku ketoke nek buku cangkeme cah iku kok bar ndadak bar omah. Sampeyan lagi tak ceritani muni ngono. Bayangno nang jero ati, krentekno nang ati. Aku ketoke buku cangkeme cahku yo bar dadah bar omah. Kowe yo sengsara tenan. Kowe yo ora bakalan iso kecukupan ora kangelan. Kowe iso dikaya kaya wong liya ning awak mleret rekoso. Mergo kowe iku keyakinan sithik kowe gak ono. Dadi tak baleni malih, keyakinan atimu iku bakal nemtokake sepiro angel lan gampangi uripmu. Wong sing yakin sak yakin-yakine nek uripe kudu ditanggung karo pangerane. Wong sing kaya ngono wis gak iso kurang selawase. Wong sing kaya ngono ku gak butuh ditulungi karo sapa wae. Wong sing kaya ngono wis cukup butuhe. Karena niku tak baleni malih, bolak-balik kula ngomong, wong sing iso mlarat niku namung wong-wong sing ijeh wedi mlarat. Wong sing bener-bener yakin karo jaminaning pangerane, wong sing kaya ngono ku mau gak tau bingung mikir masa depane, wong sing kaya ngono ku mau gak tau susah mikir kecukupan uripe. Mergo dhekne wis yakin nek iku kabeh ditanggung karo pangerane. Ngeten lho nggih. Nggo ngurutno niki, nggo ngurutno bloko.
nggo ngurutno rasa ben sampean mudeng. Sebab sampean nek ora diurutno, keterangan kula mung mlebu nang sampean mlebu. Ning nek masalah mlebune nang rasa iku durung, nek mlebu nang akal ya. Mlebu nang akal ya. Ning mlebu nang rasa kan durung, nek durung diurutno. Lah jajal diurutno kok nek diurutno iki kok jek ora mlebu rasa. Ya aku wis gak iso meneh, wis gak iso nerangno ben mlebu rasa. Mergo sampean tak kandhani. Sampean tak kandhani. Kadang kula niku duwe rasa. Sing rasa iku nek ape tak tularno nang sampean ben sampean melu ngrasakno. Ngono ku saya mengalami keterbatasan ungkapan, keterbatasan ukara. Sampai ukara kula niku gak iso nglebokno rasa sing padha nang sampean. Kadang ngono. Dadi kula niku iso duwe pikiran macem-macem. Sing macem-macem kan kula jane ape tak klekno nang sampean. Ning kalimat kula niku mengalami keterbatasan. Dadi iki kok jajal rasane diurutno ngene. Kabeh sing mbok tampa, kabeh sing mbok rasakno iku yakinno nek iku atas takdir lan pestene sing kuwasa. Dadi awakmu iku ora usah nyalahno sapa-sapa saka makhluk sak donya. Wong lagi kecelakaan adek sopir mbok gremengi, ngene iki mang gara-gara kowe ngene. Lah rumangsamu kecelakaan mau cek nunyuk lah ora diatur Gusti Allah. Jaman ewon taun sadurunge kowe dilairke. Sadurunge kowe dilairke iku peristiwa sing ape mbok alami mung wis direncanake ndek jaman semonone. Dadi tak baleni malih jajal. Kabeh sing mbok tampa, kabeh sing mbok rasakno, yakinno iku mono takdir pestene sing kuwasa. Dadi awakmu gak tau nyalahno sapa-sapa saka makhluk sak donya. Wong lagi gabang kalong 5 wulan kok iso mpret mbok plecet sampe ambek kamu posu. Maksudnya piye lho? Lho apa ora dipangan pret terus ora kalong? Ora dipangan pret, tuas mrite mbok plecet lek kok bengi dintekno tikus dirombak. Daya bar. Umpama tikuse mbok plecet, genten tengu sing mangan, lan buta kabeh piye nek wis tengu. Wis tengune iso mbok nganu, lha genten nek vitamin kok lemah dijabut, lemahe sing ape mbok buak mbok tandur nang awang-awang. Lha iya ngono kok kebangetan kowe. Tak baleni wong lagi kalong 5 wulan kok iso mpret mbok plecet karep piye? Nek umum ora dintekno mpret lek kok bengi kena dintekno tikus ditebang tikus opo piye? Tikuse mbok gudak meneh. Wis ah, tikuse gudak kok ning kok genten sing mangan tengu. Terus tengune mbok kompres. Wis, tengune kompres. Engko genten lemahe iku gak nganggo vitamin. Vitamine dilangno karo Gusti Allah. Sampai lemah iku ora iso ndadekno anu modot. Apa mbok tandur nang awang-awang apa mbok mut bonggole pari. Lah iya sampean ndak tak kandhani. Piye mau? Kabeh sing mbok tampa, kabeh sing mbok rasakno, yakinno percaya iku takdir pestene sing kuwasa. Dadi awakmu gak usah nyalahno sapa-sapa saka makhluk sak donya. Wes, terus nek iku wis mudeng jajal ngene. Yakinno sak yakin-yakine. Yakinno sak yakin-yakine nek Gusti Allah iku tansah milihake sing paling apik kanggo awak dhewe. Makane bungao selawase, senengo selawase. Yakinno sak yakin-yakine nek Gusti Allah itu tansah milihake sing paling apik kanggone awak dhewe. Alhamdulillah dipanen ompret. Aku apa dikai dalan pangan sing gak usah ngedos, gak usah mepe. Lho apa salah? Nek sampean ketemu pikir yo ompret yo kono, sampean dadi cah cilik selawase. Cara kowe tetep mbok gedhek ndase. Iku lak padha karo ngene sampean tak kandhani. Ono bocah nangis kiayan.
nangis piyayaran belasaran. Basa mbok takoni. Kene onang nangis kaya ngono mang duitku ilang. Wis ilang. Piro mang? 10.000. Basa 10.000 mbok ganti aja nangis ya. Tak ijoli malah 20.000. Kare-kare nangis tambah buanten. Lah kene mang nek ra ilang dak dadine 30.000. Lah iki kelakuan. Dadi tambah ora tambah kepenak, tambah nangis tambah jerit kowe. Perkara yang ngono iku mang, kelakuan kowe kelakuane cacine. Lah nangis tambah buan mergo. Lah kene kok malah tambah banter. Lah iki bang jajal ora ilang kok malah 30.000. Jadi ngene. Bunga selawase, senengno sak teruse, yakinno sak yakin-yakine nek Gusti Allah ku tansah milihake sing paling apik kanggone awak dhewe. Ngeten lho jeh nek ora percaya. Gusti Allah niku maha merencanakan kabeh perkara. Gusti Allah niku maha merencanakan kabeh perkara sing wis terjadi miliatan tahun ndek mono utawa sing arep dadi miliatan tahun sing arep teko, termasuk sing saiki lagi mbok tampa, saiki lagi mbok rasakno. Tak baleni Gusti Allah niku maha merencanakan sekabehaning perkara sing miliatan tahun wis terjadi ndek mono, sing miliatan tahun arep terjadi bakale, termasuk sing saiki lagi mbok rasake. Jadi nek wis ngono, wong Gusti Allah ku maha merencanakan samudayane sing miliatan tahun ndek mono-monone karo sing miliatan tahun sing bakale, termasuk sing saiki lagi mbok rasake. Terus ngene, nek wis mbok pasrahno nonggone sing maha merencanakan samudaya, terus kowe iku kurang apa? Nek wis mbok pasrahno karo sing maha merencanakan samudaya, terus uripmu terus kurang apa? Wis wong dina iki digawe ngene, iya Gusti Allah duwe rencana sing paling apik kanggone awak dhewe dilewatno ngene. Kan terus abot-abot lah kan ora krasa. Rekoso-rekoso lah kan wis ora krasa, mergo iku prosese sing kuwasa ape gawe enak kepenake awak dhewe nunggone wektu sing arep teko. Segel abot kaya apa ya ora krasa. Mergo iku mbok yakini, mbok dadekno Gusti Allah niku ape gawe enak kepenake awak dhewe nunggone wektu sing arep teko. Makane eling-eling ngene. Piye wae sing mbok rasakno, yakinno iku mono carane Allah ape gawe kepenake awakmu nunggone wektu-wektu sing arep teko. Lah perkara kaya ngono iku rasa susah iku aja ana. Sing mbok sawang mung Gusti Allah lho kok. Makane ngene. Ngibadah sing hasile langsung iso dirasakno. Ngibadah sing hasile langsung dirasakno saknalika iku ngibadah sing rupa husnudzon nanggone sing kuwasa. Tak baleni, ngibadah sing hasile iso langsung mbok rasakno iku ngibadah rupa husnudzon nanggone sing kuwasa. Wong sing husnudzon nanggone pangerane gak iso susah selawase. Gak iso susah selawase, mergo dene optimis terus hidupe. Mergo optimis terus hidupe gak tau susah selawase. Dadi wong sing husnudzon nanggone pangerane gak bakalan iso duwe rasa susah sak matine. Wong sing husnudzon nanggone pangerane iku bakal kecukupan terus uripe. Wong sing husnudzon nanggone pangerane iku gak tau bingung mikir masa depane. Dadi ngibadah sing hasile iso langsung dirasake iku ngibadah sing rupa husnudzon nanggone
pengirane. Wong sing ora iso susah selawase iku namung wong-wong sing iso husnudzon nang gone pengirane. Makane ngene, tenangno atimu, iyem-iyem pikiranmu, yakinno nang jero atimu nek Gusti Allah ku tansah milihake sing paling apik kanggone awakmu. Dadi tenangno atimu, iyem-iyem pikiranmu, yakinno nek Gusti Allah ku tansah milihake sing paling apik kanggone awakmu. Lah ngono iku carane wong urip. Makane nek ngono iku jek ora iso mlebu rasa. Ngono iku jek ora iso mlebu rasa. Awakmu dingon kawit awal ngene. Ora kabeh perkara sing mbok senengi iku ngepenakno. Ya ora kabeh perkara sing mbok gedhingi iku ngrekasakno. Tak belen malih. Ora kabeh perkara sing mbok kepingini iku ngepenakno, ya ora kabeh perkara sing mbok gedhingi iku ngrekasakno. Sehingga ketika sing kuwasa ngersakno ngene, ngersakno ngono, kebeneran ora cocok karo sing mbok angen-angen, karo sing mbok bayangno, kowe iku gak pernah duwe rasa gelo, kowe iku gak pernah duwe rasa kuciwa. Mergo atimu wis kadung yakin sak yakin-yakine nek Gusti Allah tansah milihake sing paling apik kanggone awak dhewe. Dadi tak baleni, ora kabeh perkara sing mbok kepingini iku ngepenakno, ya ora kabeh perkara sing mbok gedhingi iku ngrekasakno. Makane nek kadang sing mbok tampa, sing mbok rasakno iku ora padha karo sing mbok angen-angen, mbok bayangno, mongko kowe iku ora perlu kuciwa, ora perlu gelo karo sapa-sapa, mergo yakinno sak yakin-yakine nek Gusti Allah ku tansah milihake sing paling apik kanggone awak dhewe. Niki bener-bener ngelmu wali. Mergo ngelmu kewalian koyo ngene iki, nek sing duwe rekaman disetel-setel nek ape turu. Ben lek ngono atine nek sing direkaman. Sing ora direkaman yo nek duwe tulisan diwaca diungan-angen ngono karo ngopi karo udut karo ngeti langit ya Allah. Tenan jebul karo ngeti jagongan karo Allah ya Allah. Tenan terus sampeanku kedarum roh ana wit ngawe-awe sing mbok delok wis ora wite ning Gusti Allah ngobahno godhong kae. Kedareng kowe iso mesem karo wit Gusti dawuh napa? Lah iku kentir jenenge. Kentir koyo ngono ku lho iku setengah wali pisan. Kentir koyo ngono ku setengah wali. Lho wis kentir ku setengah wali. Dadi dhek wis iso nyawang. Diguyoni wit wis iso nyawang, diguyoni semut wis iso nyawang, wis iso ngrasakno iku setengah wali. Mudeng sampeyan. Mohon maaf, alfa